Cuk. Wana to iki. Guyone apa ada nih? Lan hot cream bolo. Weh. Masuk angin apa ya, Dan? Masuk angin. Heeh, bojoku. Udahlah. Ki acarane wis mek ngene iki ya, Bolo. Yang udah sering naik mobil Brio mah biasa-biasa aja, nggak kayak situ belum pernah naik mobil Brio ya. Umur. Iki. Apa? Kok yang gun-gun yen sing anu iki sok apa? Kok iso nganu? Harus apa piye to? Tak jak jane to. Di kanca lho to, bocah iki arep rene. Oh piye? Nane kae. Cantik ah. Putih. Daerah Jepang kono ae manggone ning Surabaya. Iki Terus wong ning Blitar. Dari iki arep rene. Anang itu iki. Wong lanang. Golek jodoh sire iki. Iki jane wis tau rapi terus tapi ra dadi arep bojone. golek judul rene ngono to. Heeh. Oke, balik ning Blitar. Asline main Blitar. Ning Surabaya iki melu bojone. Hah? Mau ngutang ngono. Terus jenenge Wong iki kok rene ae. Pak Bagong. Eling aku. sik nomor 2. Yo sumur lho. Kok nang yo jadi. Iya, Mas. Kenalnya sapa penake? Nah, Cece. Cek apa pikiran? Kok menawa Oh, oh. jeneng wong ora ngerti to? Oh. Iya. Mari rene, Bos, ngomong ae. Wis WA mau. Oh, wis. Ya saat. Nane kae. Kok tak rono minggu ngono. Dinteni dirunggah men teko. Iya. Pas minggu, wae pas balik mancing deh. Iki Cece gelem ora yo? Mbuh jajang wadene dolan rono. Iki ora jodohne lho, Bu. Bolo, Oh. jajal mek ngenalne. Ngenale. Sapa ngerti Cece gelem ngono lho, Bolo. Gek Bagong ya gelem. Oh, nek Pak Bagong iki wis siap. Manut itu. Manut. Jadi iki ora mandang fisik Pak Bagong. Oh, lah iki. Lawan teko iki. Waalaikumsalam. Terus. Alhamdulillah. Ayo, sampean piye kabare? Api Wis suwi bareng nang Blitar. wis sensasi. Oh, pisan. Bisa. Jarar rene rene. Iki rene arep golek car. Oke, siap. Rondo-rondo kok piye. Bella. Wis rasa mandang piye-piye ora ya. Oh, pokoke nek Jak omah-omah. Oke. Ngono. Bisa kenalan wae, Bos. Cece. Ayo. Saiki jak rono langsung e. Iki langsung ana sik Pak Bagong ya. Oke. Muga nyangkruk ning kene. Oke. Yo. Yo. Maku ya Pak Gong. Ngaku. Koncake sama gowa. Neng. Heeh. Nang Blitar Jawa sampean iki pisan. Kulit bangunan. Kuning nguli. Muli. Oh, saiki. Ah. Kon budak owak to Pak Bagong apa? Kowe umure Padahal baraanmu lho Dit yo. Heeh. umure masih muda. Ora wis 30 piro baraan gaya e. Umure swidak. Ora masmu golek jodoh iki sing piye no wong-wongane no lho. Barang, apa tuwek. Oh jalan tuwek lho. Kowe tuwek. Nemo. Mau wae tuwek. Cece yo urung tuwek nemen yo Dit. Yo, brong. Umur-umur 24 lho. Brong. Umure paling saiki sik 20 paling. Pas sih ora salah modele. Lah kalau Pak, oh kalau. Eh? Kelok e. Weh klambine. Abang, Iya. abang. Iki dadi kenalne bolo. Pak Bagong iki bolo kula wis jelak kenalne. Cece, apa ngerti belum dijak kenalan ya Pak Bagong. Ayo. Tapi mlebu kok iki. Oke. Ora. Ora. Ngebedingane bojo. Guru-guru berampun. Kamu guru-guru. Mae wong endi deh? Wae ora tau nang omah lho iki. Wong ning ndi lho iki jane? Wah iya. Kowe anu, Oh, Boro. goro. Boro. Wah, wong endi? Makrum-makrum ora Oh. lho ya, Bagong. Beh. Makrum-makrum ora digori iki. Eh.
Sarah iso aku ono jare iki lho. Jan. Elek kaya ngono kae piye Mas Bro? Yo. Celon anu ora. Jak ngonten lo. Omong aja ngonten mah. Lagi di pojok. Lah kuwi jenenge Cece kuwi. Oh, iya. Iya. Yo kenalan. Heeh. Ono. Kowe ngono kok aku mati isinan lek rong. Isinan. Heeh. Pirang kali. Kali. Sini lho, ngonten nek kene lho. Nang. Nah, ini kalau itu ngalih, kon ngalih. Kon mlebu. Jangan ini mah. Jangan mlebu. Jangan metu. Nggak boleh takut. Hah? Nang. Malah dule ae. Ndi? Kon metu sik. Rene nanti. Isin Bagong. Oh, malu. Biarin. Malu. Malu biarin. Lah, kon metu tok ya Jodot, pengen jagong. Ndi Ayo deh? Ceng, jagung jopo kene lho. Ceng. Ya. Di depan. Ngonten. Malah dule lah. Ayo. Nang. Metu njobo, cipe duta diwehi apa mbuh. Jadi jak metu Dut. Ayo. Jajan. Jajan. Jagung ning kono lho ayo. Ada jajan. Ada jajan. Ya. Enek wong ngarep sami Nang. jenenge Pak Bagong. Nang. Hah? Apa? Kok mlebu? Oh, kok mlebu. Oh, kon mlebu Agong. Ya jagung. Koncone Mas Duta, koncone. Koncoku. Dolan. Fan. Fan. Salaman sapa, Gong? Eh? Salaman jenenge Mbak Cece iki. Isin dan. Salaman sik sama Pak. Salaman, Gong. Salaman sik to. Salaman. Dayo. Nggih. Oh. Sini malu-malu. It- Ini dorong ini. Oh, dorong. Nang karo bojoku. Tapi dong kene Dit. Pak Bagong kono. Dorong kene lho. Duduk situ. Nek tamu ae. Bisa disemir rambutnya. Ijo. Bisa malah disemir ijo. Udah cantik udah. Kayak bidadari surga. Berlunas. Berlunas. Jagongan nek kene lho nek kene. Oh, ya. Tit, kowe kono Tit. Iya. Alah. Oh, alah. Heh. Malu-malu gimana gitu. Alah. Heeh. Sini Mbak Cece yo kuwi Pak Bagong. Isinan lho. Isinan. Statusin ben Dut, wis tau rapi yo ngono lho. Oh, ora paham yo. Urung tahu. Nenekmu Pak Lang wis tahu. Masuk wis tahu. Ya, nanti dibeliin jajan. Wis tahu. Nggak mau ya? Jerene lho. Rodok peteng nih. Jagung ning kene lho nek kamu. Nang. Sini. Alah. Sini sama aku. Nang. Isin yo. Izin bola, izin jese. Salting itu ya. Jaket demen toh. Biasane ora gelem Dut iki. Biasane dipareng wong lanang anu ora gelem ora cocok. Nesu. Nesu. Swega. Oh, berarti cocok sama Pak Heeh. Nikahin Pak Bagong. Diset nganu Pak Gong ya, Cak. Nganu wong lagu ya Jal buat Mbak Cece ini apa ya Jal nyanyi ya Jal. Lagi lho. Lagune gua. Pertemuan. Ya Jal apa nang lang. Lilo. Nah ya Jal piye lagune? Sini. Rodok banter. Ini. Nanya. Dinyanyakne. Mau ndi kae iki lho. Surabaya. Nanyain Pak Bagong. Sik Gong mana iki? Surabaya. Piye, Cu?
Omahe Surabaya, jam omongan no kenalan. Nang. Alah. Lah. Oh, saya demen dit yo. Heeh. Bisane orang kuwi lho. Ora ngono kuwi, nesu. Bisane ibarat wong lanang. Mesu ya, Pak. Heeh. Ora gelem metu. Ora gelem metu kok omah. Di kancini ngene kok. Lagune ora ditere. Lagune mau. Apa? Rada banter abang. Rada banter. Yen mulo liramu wis tak aturi. Bojo sing tresno welas jati. Asik. Bukasane sliramu digawe loro. Oh. Ora urung saiki ne dadi rondo. Iya. Hai. Ora. Tak tembok. Kabeh iki Ya, ambil. diketuni. Pertemuan karo iki bola iki nyanyi. Sido rondo. Oh. Kowe lan aku muga dadi jodone. Amin. Ora kena prawane tak enteni. Joget ta Urian? Alah iki nah iki. Parah ya. Jangan nih, Pak. Ya. Nah, jalan kene. Ayo. Marah. Enggak. Gak gelem. Isi nah kene. Lagokno penak sing penak no Pak Bagong. Kangge Mbak anu Cece. Hari ini belum ada. Oh. Hari ini belum ada. Masih dibuatkan. Pertemuan no, ojo tatu. Cocok banter. Sik. Nyanyi lho, Cik. Sakit karena perpisahan. Sik. Telah terobati kebahagiaan yang hilang. Ini kembali lagi. Berdua yang ku impikan menjadi kenyataan. Bertemu. Wes, kok enak banget suarane ya. Bukan hayalan. Joget. Dikit. Joget toh? Joget. Mancing sih di kono. Jajal. Namanya susah. Oh, ora ngamuk ya. Namanya sinten, Mbak? Ngono. Biasane tekon ngono apa-apa. Mbak, namanya siapa? Isin. Tuh tanyain. Namanya siapa? Apa? Orang tua. Yo. Mas tuwa pito? Jeneng. Jenenge sapa? Sama takoki jenenge sapa? Nama. Alat bom aku. Nama. Dadah. Biar ditinggal sama cowok-cowok ya. Dadah. Taman tekoki jenenge sapa? Taman ditekoki lho karo Mas Bagol jenenge sapa? Isin bola Isin. sian. Iya, teman. Nunjuk wayangnya. Wayang ayo iki to. Nonton weekend aku kuwi. Nonton iki kan. Oh, Lah, situ kenal karo Mbak Cece ora? sik lagi ngambek. Lagi ngambek. Isin, Mbak. Mbak. Iya, bakal. Endi? Ngejak metu endi? Biasa. Tekone sik aja. Lah tekon ora acara. Pik, mau jak kenalan wi gelem. Dijak kenalan. Kenalan. Pengen kenal. Gelem. Wegah. Nyapa masalahe?
Gak nyapa-nyapa? Mana? Wah, nyapa. Megah ya? Megah. Dijak Peka. kenalan kamu gelem. Lah nyapa uga? Nangis lo ya. Oleh. Lah. Gayane. Gayane. Ini tak sebulan nih. Ndi? Oh. Lilipan barang aja omongan. Keliripan gayane. Kenalin Mas Bagong gelem, Mbak. Mek Sepotong kenalan. nih. Pak Bagong pengen kenalan. Cik Malah isin, Dut. guyu. Piye ta Be zaman ini? Wes ya pamitan ya. Yo, Ki Bagong iki. Pamitan sik, Pak Kong. Kalem-kalem sik ora kena. malam sih yo. Ya kas buyang-buyu jane. Melayu. Ora kena itu dikasarit. Lari. Dikasar ora kena iki yo. Enggak iso. Biasa enggak bisa. Hmm. Secara Wis. ahli enggak bisa. Apa? Videone sapa? Sing ndi? Tahu kenalan sampean kae? Yuti. Yuti yo. Yuti sapa wi? Yuti. Ya Pak, kalau nek ono Pak, ya. Ayo. Lah sampe pamit dong. Mbak, masuk ya. Salaman kok. Ya. Salam sik. Pulang. Pulang ya. Iya. Pulang. Iya aja ya. Nggih. Oh, demen aja nih. Biasane demen. Demen nak Kong. Heeh, demen aja nih. Kong ke sini lagi. Sekarang kerja dulu aku. Ya. Oh, Ya. lekas kenal. Oh, lekas akrab oh. Ya. Ya. Ya, besok Wes, Iya. Dadah. buka sik, buka. Basek. Gosip, Tit. gosip. Mikir. Iya, Masih mikir. Masih mikir iki wong iki bener ora. Masih bener iki. Boyo, bener lek kok iki zaman pikiran kuwi paling yo ngono. Harges. Paling. Wong iki waras ora ngono yo. Wong iki kerjaan kok ora. Kan foto sono to. Ya sajake piye Pak Bagong sampean iki sajake? Iki gampang mikir mburi, gampang aku no mikire. Kan srep ora ngono lho kenalan karo pikir. Lah wong kan sik lagi mikir. Wong lagi mikir gak kena di kasar. Secara alus. Terus Terus ada lele, oke, baru. zaman yo oke. Salos. Oh, ngono. Tapi Bagongnya paling muda. Iya no Pak Bagong kok. Ada nih. Agak jauh dikit bisa nggak? Jangan terlalu dekat muka. Mulai wangi sama dong nep tuh. Aku. Ayo. kalah Mbak Kadi ya. Mbak Ati layan-layan. Kadi. Tak pelan kok. Piye Pak Di? Piye? Tangga kuwi ya. Cik nyapa? Ya Pak Di. Poso ora Pak Di? Poso ora mboten? Ngapa? Dangi apa elan? Ngendangi? Bagong lho pengen kayak Pak Elan. Boleh Bu. Kancane duta pek iki. Harganya 5 juta. Surabaya. Iya, Bang sini. Sakit apa, Mbak? Sakit apa? Enggak cuwi. Pelan sange. Pelan yang gitu. Oh. Mbak berarti. Boceng gede. Mari kalau ngerti insyaallah. Ibu nyoko makan ini. Cara Pak. Assalamualaikum. Salam. Lan. Geran apa?
Tasik pinten bulan? Urung enak ya pirang sasi lho. Berapa bulan? Hah? Pirang sasi sian Pak Lan sampean? Harian. 20. Ora enak sasi. 20 hari. Heeh. Iki enek anu iki. Pare awale pleset tipu piye ya. Tapi insyaallah teko banyu teko kono insyaallah waras. Banyak juga pleset Pak Lan yo. Sama kepleset kancanan yo. Wah, tanya tapi nunggu yang ngapain tipu uang belakang. Lah hitungane ngepleset to, sama jadi jeding ya. Kita jadi kuwi tadi pasal jadi sampai ditunggu di barang sih. Kuwi ora ditunggu. Boleh ya. Aja turu iki. Kowe nek tulung insyaallah si waras. Mungkin makhluk dhewe waras. Tapi banyune terus tunduk. Iki banyune kan ngombe apa ya? Banyu kuwi sing satu diminum, sing satu gagal. Iki ora kaki ini insyaallah yang waktu pas sampai paling ya baju galonan sak galon itu kudu entek. Gocok kowe. Pirangan ora marepe niku. Mami. Wong bedino lho. Pacasan. Tapi gak dilo. Iku tenggelam jos. Piye Pak Lan? Anjir, pirang dino ngono to ngene. Minum semua bukan. Lah piye maksudnya banyu sak galon? Tapi setiap hari sak botol dibonyo Kali diombe. Diombe kuwi ora itu akeh-akeh. Paling Pak Lan kok. Iki ku sak galon. Yo bilang Sama mendem Tapi ada. gelem ah. Iku ora nambani lho Pak Bagong. Ya, tak cukupnya banyu sak botol. Lah kowe banyu sak botol iki teh. Lho, engko adek rono maneh yo, duit maneh. Mau masih Pak Bagong bener tuh nggih tandon. Maksudnya dhewe kok Tinggal rono bolak-balik. sak cukup kira 20 liter ya. Tak cukup duit digawe tak bulan. Oh. Dadi sak botol. Gak sekaligus enggak. Berarti kok ngono dikok sing rada akeh pisan ae. Cukup 20 liter sing jurke 20 liter iki. Lah engko sing bonyo harus diminum. Itu baby di air akeh. Kakek. Wae sente bonyo. Soale banyu aku juga teko pusat. Kok dhuwur. Gak teko sing teko ngesok. Nek sumbere kuwi gak piro. Iki mati sing dhuwur. Sing sampean nganane banyu kuwi kae Rata-rata lone parah. Gak iso mlaku total. Tapi mari. Minimal 3 tahun 4 tahun. Tapi mari. Pak Lan iki masuk dino berarti malah yo. krono naman. Sering. Jiko nek banyu. Lha iki Sering. bopo asine iki. Tapi aku Iki nih jaran dadi bopo. yang bopo. Bopo. Aku dari Rituaki saya kono. Oh, boyo. Saya sih sini Lego tapi urip saya di Surabaya. Insya Allah bisa sembuh. Pak. Nanti saya bantu bisa sembuh. Dibantu Pak Lan. Koncone Mas Duta Pak Lan iki. Mbek koncoku. Heeh. Iki umurane barane Duta Pak Lan jan. Pak iki. Saumurane Duta. Insya Allah bisa. Tapi kok ngerti Pak Gung mau kepleset? Tahu. Enggak itu mau Pak Pelan enggak pleset. Sik. Wong kepleset karo Ketok jalan. Dipateni ra. Wong loro kakaan. Ya, terus dikai wong. Sing berat iku lek dikai wong. Akhirnya kita musuhan. Berat kuwi ya. Sing lagi Banyune bayar Pak.
Oh, 15.000. Iku sing teko rono gak aku to. Aku servis rono kabeh. Kok kontainer gendute sering rono. Yo juga beli kuwi. Heeh. Nih kene sering rono. Iki berarti kita bawa negara macam wong loro no? Bisa. Ora mek di wong terus kok enggak. Bisa. Iku ge buka warung, buka laris warung bisa. Ye, anu wong itu apa? Wong itu Itu juga berjudul iso. Cuma aku masalah kuwi aku tak hindari judul tak nyari. Judul kok Gusti Allah pasti mau dia aku gitu. bener. Tapi aku rono kuwi mek butuhku. Aku mek nggih anu jangan carake pantau. Tapi enek wong yang kowe tulung kadang ngene iki mau gak mau aku ya tetep rono. Tapi kowe duwe dhisik. Kowe dana dhisik. Aku ngerti jodoh ya Bang ya. Berarti diparing sehat. Saya lupa. Bisa jalan lagi. Cok, bisa main. Jodoh tuh bae gitu Bang. Jero dulu Mojokerto. Trawa. Mojokerto. Anake kuwi jiwa penolong. Pokoke intine wis ngombe banyu kuwi titikake kudu deleng. Ngaji apa sembahyang Bisa, bisa. Lancar. Nek, berarti bareng ngombe arak bareng gak oleh yo? Eh? Ngombe arak gak oleh. Sopo? Cara bareng ngombe kuwi. Apa dhewe bebas. Waduh bebas. Karena aku bebas, soalnya sing berobat ini ki gak oleh. Bener Bang. Gak oleh. Gimana? Apa yang anak guyu? Ora ngombe kan Ngapain banyu kita sak galon ora lho Palan. Bukannya 1 galon Oh. diminum semua itu Pakai-pakaiannya sak galon kabeh. Bukan. Wah, Gua langsung tak. Bukan. buangko. Satu botol, Pak. Satu botol itu minumnya Ora nambani kok. minumnya itu 1 gelas itu cuma separuh. Ya, nanti ngirim lagi di kolam belas terus selesai diblonyongi kaki sampai ini Gak 1 bulan dihabisi. apanya. Maksudnya sak galon nek dientekne langsung ngono enggak tau? Kalau yang diminum itu habis. Kalau di blonyongi ini 2 kali, 3 kali. 3 kali. Nah, naik ke atas itu. Sing diombe mek sak gelas lho Palan, separuh gelas. Mana yang terasa sakit itu dikasih gak apa-apa. Yo pamit sik yo wis arep buka. Oke, Pur, lo pun maghrib mau pulang. Tadi. Santai ya. Oh iya iya. Ya. Iya Palan.